Kakang Anoman, iya sinuwun. Mundur ning apa? Narendra Pusar Bumi. Para Punaga Bagindo mboten nerimaken. Mundur. Dapure kaya ngapa Baladewa sing rampung iki. Di munyuk putih kaku melibat ana kene. Wis ora katon miris nyawang Prabu Naga Bagindo. Ana ratu tuwa mung karinjeng kangge ning luwangan soe. Naga Bagindo. Lekno mripatmu gatekno gobokmu. Nata Mandura Prabu Baladewa, Halayudha Kakrasana Karsana. Kowe tekan kene arep ngopo? Kowe arep ngopo? Goleki para Pandhawa. Yen ketemu bondo tangane serimpung sikile tugel gluwak cakep iki. Lambene blawanan. Wani-wani nyumbari Pandhawa ora ngerti yen iki sedulure tuwa, samplo ora perot lambe ora ngerti. Ayo li, tugale maju nang parat. Waduh, penemban piye? Wah. Wis ketemu kali sinten Pandhawa? Dereng. Lah kok turu ning dalan, ratu kok turu ning dalan kuwi isin-isinke. Sing turu niku sinten? Wijata Siwang kok turu. Sapa mungsuhmu? Ratu Mandura Prabu Baladewa. Aja kowe sing maju. Tuwek do tuwek kaya apa wujude Baladewa. Ida dikobong Baladewa. Ratu gleleng sapa kowe? Baladewa. Oh iki wonge. Balik kowe sapa? Iki Begawan Reksa Bawana. Reksa Bawana? Iya. Di Pandhawa kon maju rene. Piye? Pandhawa kon maju rene. Wah iki wong tuwa wong kari nyidam terbelo. Lah kok nyumbari Pandhawa. Sajake jeleh nyawang srengenge. Kowe selak kepengin diuntapke nyamu to nyumbari Pandhawa. Lho tadano tungake Baladewa ki lho rek. Ayo. Anggepe apa kowe? Oke. Ayo. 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 Ush. Ush. Ya. Aduh yung. Wah. Aduh. Ayo yung. Priwon. Aduh. Baladewa garap wong kaya garap kewan. Aku iki pendhita disembah-sembah. Lah kok mung trima dinggo. Kena tak ibaratke ratu Pusar Bumi iki jaran sing lagi negar. Yen aku mbacuk malah kewirangan iya. Mata aji penggandan golek ya nang endi anakku Gatotkaca iki. Ayo. Ger, dos pundi penemban. Wis ora ana ingkang bisa mapai. Prabu Baladewa kena pengabaran ilang tanpa lari. Munyuk putih sing katone sekti mandraguna iki ora wani ngadepi marang kekuatanku. Parayoginipun aku iki ra wis tau krungu kondange jare Pandhawa kuwi duwe senopati. Mekaten iya. Senopati sing digul-gulke iki ora ana liya mung kejaba sing jeneng Gatotkaca. Mekaten teman-teman. Dinteni wae. Dinteni wae. Awake dhewe mesanggrah ana sak cedhake Praja Ngamarta. Mengko yen nganti ana sing ora trima aja ndadake suwen Ngamarta dibedah babar pisan. Oh iya.
yen Puntadewa wis nguncupake tangan tegese dhek wis teluk tumune dibanda diaturke Sinundridana nggih praing ngaten monggo kepareng mesanggrah sawetawis ayo mundur satara kira palugon lakuning lekas lukita linuding kidung kadung kadereng hamomong memangun manah ora hayu ayu ana kang tanah kolong gumolong manadu kara karenane ora mangapus-pus pita wangsalan semon sarta pawonuting ranu sing karasanira tining kanyo mani selingira Gusti mirahing sun